Sabda pandhita asra tawang nawa dewa nawa dewa dasa ratu oh Gong aku karo kowe wis suwe ra ngetok heeh terus ayo njedole oke iringane apa tro wis ora playon songo wae apa-apa oh iya oke ya tung delep ayo sing saya sing jangkep terus ayo ora apa-apa iki perdana setelah lebaran gong ya iki wis 3 sasi ra wayangan ya terus sembuh kanane yoga-yoga kuwi ya ora apa-apa blangkone nggo sarang laba-laba endi ana sing jamure tukul disemir sepatu karepe ben nireng ilang jamure malah mekrok jamure. Dadi jamur tiram tak oseng enak. Ya aja kok iki racun kok Gong iki ora. Iki ngene to, piye reng Gong? Aku minangka wong tuwa akeh lupute njaluk ngapura ya Le. Padha-padha reng aku wong nom kuwi sok kurang tata krama karo sing tuwa ya aku njuk ngapura. Heeh padha-padha reng. Muga-muga kowe ndang modar. Hus. Modar iki penak lho, Reng. Kowe ra utangmu 10 yuta punjul to. Nek to tinggal modar sing nanggung anak bojomu. Hus, cangkeme ra. Ndonga iki sing apik wae ora aja kaya ngono kuwi. Ya tak cabut dongaku muga-muga kowe urip terus. Amin. Nganti kiamat bar kiamat kowe urip dhewe nang kene. Oh, elek. Kuwi kapiken ndongake kok aku urip dhewe terus aku arep karo sapa? Tenan ora iso diapa-apa. Heeh. Aming dhewe kok ya reng. Heeh. Kok senengane kok ora iki ya ngaturke selamat lho, Gong. Kanggo bocah loro sing disupetke kuwi. Oh iya. Mandiri, Cok. Dimas Bagus. Iki mau. Wis ki anu. Apa? Oh, Dek Zaidan Iqbal Wahidiawan. Heeh. Karo sapa kuwi, Tru? Dek Maulana Farid Al-Hazani. Alhamdulillah rabbil alamin. Heeh. Iki jenenge apik banget iki. Iya. Iki ana unsur Arabika. Heeh. Kuwi kopi kok ngono. Men betah melek. Wes, muga-muga dadi bocah iso mikul mendem jero tuwa. Mikul dhuwur mendem jero. Kowe mikul dhuwur mendem jero karo Pak Sutikno, karo Ibu Susi Menteri Perikanan. Susilowati kok Menteri Perikanan. Ibu Susilowati. Heeh. Matur nuwun. Dongaku ya mung kuwi. Heeh.
Kisuwaning laladan kepek kene, Truk, Reng. Heeh. Alhamdulillah. Laladan kepek ya wis nyorek jadwale awake dhewe. Alhamdulillah. Iki mau ning grup rame mbasane. Tanggal 8 Agustus bertempat di Balai Kalurahan Kepek, Kapanewon Wonosari, Kabupaten Gunung Kidul. Daerah Istimewa Yogyakarta. Setan tak kira kene ora tiwas seneng. Lho, kowe kudune ditanggap kepek Gunung Kidul seneng, Truk. Ya. Syukuri kok ya, Kang. Heeh, nek ora tok syukuri engko sing nyaron merongos. Ha iya. Ketemu aku nang kulon masjid saka kulon kae wong wis lambene putih kae batinku ya Allah. Kene ngomah diane ayah sing wedok kaya aku. Aku mesake nek arep penyaranku kae ning ya aku ora dadi ra sida mesake wong kelingan dhek ndek utang karo aku. Iki lambemu mbok sing apik nek omong, "Wah, utang ki tanggung jawab kok ya Reng ya." Heeh, bener kuwi. Utang ki tanggung jawab. Ngandhane kok. Ya arep aku dhewe ngrumangsani utangku ki temamplek rono-rono, Dik. Ning ra ya pila-bara ki wong liya ki tak utamake. Tegese wong liya tak utamake ki ben wong liya nyaur utangku sithik. Duit le wong liya nyarutan ning aku ki engko terus tak nggo nyarutan genti. Ngono lho. Ya ora apa-apa lah. Tabunganku ki akeh tenang CEO ae. Iya. Ki ya dongane nggo warga masyarakat, Reng. Masyarakat Kepek Kali Kuning Tulakan Pacitan Jawa Timur. Bener. Muga sehat selalu Bapak Ibu sedayanipun. Para petani ingkang mapan wonten ing Tegal kepanasan tandurane isa dukur sewu tuwung rembaka panene mlimpah hasil apik kabeh ora dipangan ngomong ora dipangan wereng ora diserang hama Allahumma amin. Celeng-celenge do minggat kabeh amin. Ning nek aku ndonga celenge minggat kabeh iki engko kabul, Reng. Lah ngopo? Yoga ki engko ora terus do mulih. Hus. Anggap wong semito padake celeng ora. Ora wis celeng-celeng hewan kowe. Bedane nek nang Gunung Kidul karo nang kene iki, Reng. Piye? Nek nang dhewe ki sing akeh ki anu bangsane kethek. Oh iya. Bangsa penyaran-penyaran kuwi dadi. Barisan balungan kuwi. Gunung Kidul. Heeh. Nek kene iki sing akeh celeng. Heeh, dan celeng tenan. Ngomongke perkara kewan aku ya rada sedih, Kang. Ha ngapa? Wedhusku sing wedoke lho. Heeh. Meteng ora. Critane rak lara. Kejepit ki ora kedenangan. Tengah wengi aku ora digugah mergo mbak-mbek ora nek sing krungu. Ha esuk ki wis medun, wis ora kejepit. Ning gumonku kejepit kok iso sikil loro iki lho. Gek korenge ora garing-garing kae. Ha wis tok gawa ning kare mau rong. Lah hubungane apa? Engko nek patah tulang ora, ya ming jabane korenge iki ora garing-garing lho, Gong. Wis cek gula darah? Urung. Wedhus kok cek gula darah barang ora. Ha wis tak dol wedhus. Kuwi arep tak dol ora nek bakul wedhus sing gelem nuku entek-entekane tak kon ngopeni gareng kok to, Reng. Heeh. Lah tak openi malah mari kandhani kok. Aku gumun gareng ki cen seneng kok bab kewan. Ilate apik gareng. Nek bab duit kok jan seret gareng ki kandhani kok. Aku gumun kok, Kang. Cerakku ki kira-kira apa enek sing ngingu tuyul ngono apa ya? Nek ketemu tuyul arep tak plotrok arep tak tuwaleni dadi siji ngono. Sengit ya aku dit. Colonge tuyul ora. Aku terus ngopeni wedhuse Petruk kuwi. Ya tak openi mari kuwi korenge marah sida didol ra sida dibelek tak balekke ning kandange Petruk. Ning bar diopeni gareng iki mah ra iso meteng kok, Kang. Heeh, Mbak. Wis tak ubengke. Monggo sinten sing kersa ngetengi wedhus kula? Wedhuse maksude. Sing kersa nganahi wedhus kula sinten tak ubengke. Wis kelakon. Wis seprene urung dianak. Nganti bola-bali wis tak ubengke wedhus lanang kuwi. Heeh. Tak ayahi dhewe ya ora dadi. Aku bingung wis karep mudhus urip mung kari urip ambekan mung kari ambekan. Ngomongke perkara kewan, Truk. Heeh. Kira kewane. Ha nek teleke kowe mesti apal telek-telek. Iku ora kok jeneng jijiki ora kok jeneng jenesi lho. Heeh. Ning iki pengetahuan ben kowe edukasi ning anakmu sesuk. Oh iya. Takon karo kowe. Apa? Nek telek wedhus jeneng apa? Serintil.
telek sapi jenenge letong, telek pitik jenenge lencung. Anak presiden Rusia. Aduh. Sapa, Gong? Ah berarti pikiranmu telek tok wis ngono wae. Murip kok mung mikir telek ora iki. Ambok mikir utanganmu ku lho ganti sahur terus. Ah iya. Kula boro utang. Lalek-lalekke men. Jengges malaikat gluduk. Sinden pirang-pirang Gong. Ah, mbangane do mbahas saru-saru kowe. Reng. Aja tak anggap sepele kowe sinden ngono-ngono kuwi bab pembahasannya. Wah. Daging semua. Iki ana request layang. Saka sapa? Iki sing halus-halus. Dari Mas Tekno di Tangerang. Oh iki kudu sing kagungan kersa niki Pak Sutekno Pacitan. Heeh. Wong nek Pak Sutekno sing nimbali awake dhewe iki ning Riau. Heeh. Nek garwane Bu Susilowati ku le dines ning Pulau Irlandia kono. Waduh. Iya. Ndek pulau nang kono. Ki saking Mas Tekno ing Tangerang nyuwun tembangipun jeneng gula sing nembang Mbak Anggi katur keluarga Bapak Sutekno mugi tansah pinaringan kesehatan kagem sedayanipun. Amin. Ditunggu 4 April Mas Gus Yusuf sarjana sosial magister hukum wonten ing Tangerang. Matur nuwun nggih. Oke. Ini dapat salam Pak Sutekno, dapat salam dari Pak Tekno katur pun Bapak Tekno. Oh iya. Dari Tekno untuk Tekno. Dari Tekno kembali ke Tekno. Bener. Bener. Pak Tekno, Pak Sutekno kuwi tegese beliau ki paham akan teknologi mulai iso sukses kaya ngene. Allahumma amin. Aku digus ya kaya pengajian. Sapa sing takon? Mbak Anggi. Ayo Mbak. Nembang ki Mbak. Nganggo bawa ya Mbak. Iki rada sauntara. Engko gara-gara tekan jam iki saiki jam 2 kurang semenit. 2 menit. Engko gara-gara tekan jam 2. Yo. Jam tekan 2 menit ki ambekan kuwi urung rampung, Gang. Iki ora. Asal arep peruwatan ya, Reng. Heeh, engko kek Baranggi ya nembang meneh. Heeh, 2 tembang apa 3 tembang ora apa. Oh, biasanya ora nek semenit. Ayo, Mbak. Non? Kajian mawon. Ora apa-apa. Aku dalang di residen untuk saat ini tidak apa-apa. Tapi janji besok di Jakarta di Tangerang tanggal 4 itu ada sinden ngeyel. Oh, pulang naik Grab lu sampai Gunung Kidul. Jangan kelewo-kelewo lu sama gua. Senang gluk. Kok outrone endinge nganggo di apa airnya di apa ngono. Iya. Rasa ding. Iya, Mbak.
negara ki sing simpel wae Gong. Heeh, ora kudu njungklek-njungklek, ora kudu ura-ura kaya limbukan. Bener. Mergo iki rak wis meh subuh ki supaya ditata atine supaya semeleh ben kole nindakke jaman salat subuh ki ora kelingan dangdut. Ha iya. Nah, lagi salat kok pikirane kayak mau sindene golane piye. Kuwi merusak nilai ibadah, bener. Nah, dan kuwi terjadi di banyak sekali tempat Gong. Heeh. Malah keporo enek sing nganakke acara pengajian, bar pengajian ndangdut, penyanyine nganggo rok terus ndur dengkul. Heeh, kuwi reane ngunut wingi to? Heeh. Ambimu. Ora ya wingi sing nyanyi ki trio kwek-kwek kuwi kok. Telaske, Mbak. Penak ya, Reng. Heeh. Ki sing isih sak nuansa, Gong. Apa piye? Sing nuansane isih pelok barang. Ya, Mbak Niken Rafflesia. Tembangno laguku, Mbak. Isih sak nuansa. Wingi rong sida metu, mengagek metu pisan wingi nang Tangerang kuwi. Lah iki ditokke terus. Heeh. Diapalke lho, Mbak, men ora maca kepekan. Sesuk suwe-suwe apal apa jam terbang nembangke lagumu iki terus. Iya, ora apa-apa. Ngono Reng. Karo ngadeg, Mbak. Ben udarane iki lebih bisa terkompresi dengan baik. Suarane ya iso. Arep bocane iki mengkari piyak. Ayo, Mbak, ngadeg, Mbak. Nggih. Nek iki nganggo bawa ya, Mbak. Ah, modar. Jenengan sing bawani. Aku wegah aku. Ya sampean lah total sampean sing tembang. Langsung mawon nggih. Ya wis ora apa-apa. Sekali lagi tak ngapura. Sesuk ning Tangerang, Mbak, bawa melangsungan mawon. Tutuk gundulnya. Nggih. Gundul yang mana, Gong? As kamu ini. Senengane kok. Ayo, Mbak. Nggih. Nino Nana. Ya. Mas Hani pun siap. Angger sinden ngadeg kok kaya kelilipen ngono apa gegogrokan apa kepiye to, Mas? Sinten Wahyudi to? Mas Hani. Oh, Mas Yani. Niku mboten niku cen dasare mripat. Peningale. Tak kira tak kelilipen sinden. Nggih. Ki ana layang tak kira layang jebule lis wayang nggo ruwatan. Iya. Rinten. Monggo, Mbak. Rintan pantan raning dalu mangantuk Gandeng kuwi eneng cengkok gawane ya nggonen ra apa-apa, Mbak. Sing nano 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 nano. Ah kuwi nggonen. Oh nggih. Coba. Ah wis suwe sampean ra ngono kuwi to. Coba ya. Wis suwe ra. Suwe. Ya, Mbak, coba. 3 dina. Heeh. Wulung wayang mung reriduk karena
Dadi wayuh 6 karo 2. Heeh, ora 6 karo 4. Selentemane sing rada seru, Mas. Aku idola ya karo sing. Malah merem. Ayo Mbak, teruske. Pisan meneh sing kepindho ki di anu ya jaipong alus. Oh iya. Disiapke kakinya, Mas. Ditelaske Mbak ndak keruyuk laler. Nggih. Ditutupi wae ding men ra keruyuk laler. Barang ames sih iwak e. Nol ya paket panyawaku manci bedok bebayani Para
ngaoske sarung jagung. Iki narya syarat, ayo. Gek iki delong kasih nyekseni ruwatan reng. Oh ya, di walik slendro. Oh iya. Nung nung. Iwas ketra tundung. Gugak. Wis yaene to, Le. Nggih, Pak. Bagong. Piye, Pung? Wis yaene wisana lehmu. Do gojekan. Oke, Pung. Pandara Janaka wis rawuh, Pak. Lha apa iki piye to? Nang nggon aku iki wis 3 sasi. Tak aturi kundur randang kundur tak derekke kundur ora kersa wangsul. Ambo kae karepe apa aku ya ora ero kaya terus ya.
Ayo disusung. Ayo. Sangu gendeng. Gendeng kok gendeng ora. Gending Gondarukem. Wah jane ora rusuh topung ora sanane ora. Sampah adate sampah kok. Gondarukem durung anu. Rong kelingan iki akibar bodo aja nakoke gending-gending. Ya wis lah. Sesuk tanggal 4 Gondarukem kuwi metu. Ya, heeh. Ayo tak derekake Kairing Sampak Solo. Ayo, Bang.